Gosek ya anak iya iya. Oh, ana sing lewat dalane ana sing langsung mak penculutmu ga. Ya ora dadi ngapa iya. Ya puji syukur konjo ngersane Gusti ingkang Maha Kuwasa. Dene awak dhewe malam ini sowan endi, Mak? Ini sowan teng besok Prangwedanan Patarana Bangun Tapan Bantul. Oh iya. Nang Prangwedanan Patarana. Heeh. Sowan ana ngersane para pepundhen lan sanak kadang ning kene ya nduk ya iya, Mak. Mula iki ya sadurunge matur akeh-akeh luwih dhisik ngaturke sungkem pangabekti dhisik Kabupaten Bantul. Terus Bapak Lurah Patarana, Bapak Prastawa. Sinten? Bapak Teguh Setiawan. Leres ta niki? Oh, nggih, engko ndak kleru meneh. Iya, aku ki karang nek maca tulisan ki sok tulisane sok pindah dhewe. Iya. Sok pindah ning dhuwur, sok pindah ning ngisor ngono. Ya sok genti-genti. Iya ora apa-apa, sesuk dipriksake matane iki, matamu kuwi. Karo iya sesuk dianggo kacamata. Ora sah, isih sehat aku ki, isih. Isih soalé nek nganggo kacamata. Kok ndak tambah bagus. Ora nek tambah bagus tambah gilani, Mak. Ora apa-apa aku ya seneng kok aku nek dinekke gilane iki. Aku nek dinekke bagus malah isin. Iya. Terus bengi iki ngopo? Iki bengi iki acarane memperingati 13 tahun Undang-Undang Keistimewaan DIY tingkat Kabupaten Bantul. Ngono, Mak. Lan merti dusun, karo merti dusun. Karo merti dusun. Yo. Terus tujuane merti dusun kuwi mujudake rasa syukur marang Gusti sing wis paring rejeki lan keslametan. Yo, banjur
Terus karo ngestel apa to jenenge? Ngelestarekake budaya lan tradisi leluhur ya. Kaya sing dikandhake ning ngarep. Heeh ning nggon anu mau Semar wis akeh banget le omongan. Kyaine wis omong akeh mau. Iya. Terus apa jenenge nguatake tali kekeluargaan dan kebersamaan ing antarane warga liwat kegiatan kaya to. Kaya apa? Kaya upacara adat, gotong royong, kerja bakti, kerja sama, kerja kelompok. Kuwi lak sekolahan nek kerja kelompok. Oh iya, Ding. Terus apa jenenge? Tujuan utamane ya ana iki. Tujuan utamane merti dusun. Heeh. Tujuan utamane ya kuwi masyarakat ngaturake puja lan puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa awit saking sedaya kanugrahan lan kanugrahaning bumi. Kadosta rejeki keselamatan lan katentreman padha sing ning dhuwur iki mau ya. Banjur anune pandonga lan panyunanan kanggo keslametane. Heeh. Kuwi ya aja nganti lali ya. Gek ora mak ki selak ana bintang tamune. Ha apa? Heeh. Ha ya. Heeh. Ya gek ora gek cepet. Gek diwaca. Weh, iya Ding. Saliyane wujud rasa syukur pahargyan desa iki uga minangka pandonga lan panyunan supaya warga desa diparingi keselamatan, terus diparingi katentreman, diparingi apa jenenge rejeki ingkang kathah, diparingi keselamatan meneh ben saya selamat meneh. Iya. Terus diparingi katentreman meneh saka kabeh ancaman dan bencana. Soale katentreman kuwi akeh. Kaya to wahyu. Wahyu katentreman. Iya. Heeh, terus kiya bengi iki dikancani karo bintang tamu. Bintang tamune sapa, Mak? Ana bintang tamune ya kuwi Mbah Baut karo kalih nganu Mbak Mur. Lho, kok Mur ki piye? Lah nek ana baute mesti ana mure. Ya ora ngono. Karo Mbak Niken Sarinten. Iya, diaturi munggah panggung. Ora sah. Ben udut wae. Ya ora ngono kuwi, Mak. Jenenge bintang tamu ya diaturke minggah panggung. Heeh. Monggo kanca-kanca kula nderek spote ajeng napa monggo nderek kanca-kanca. Alah. Monggo Mbah Baut kalih Mbak Niken.
Antenane ke. Urung rampung isih. Nah, uget uget. Asik. Isih, Mbah. Tesih lho. Rangane dibopong barang urung mandeg. Kula nggih Mas Wahyu. Matur sembah nuwun, kula nyuwun tepukipun. Apa-apa ki kari. Gila kepit. Kari sapa sing maju? Genti jenengan. Tesih wingi, Mbah. Kok malah dahar pisang ki ngopo? Lho jaim. Urung rampung meneh. Rampunge kudu kepiye? Anu Pak. Ketoke kudu ora sajene. diharapkan awake dhewe Bu. Ayo mulih wae Bu. Ora wis gawa urung ke mau, sangune ki mau. Oh, iya. Nek urung di ngono iki sangu. Nek ora ngono ora mandeg. Kepiye carane? Keri ora? Mbah, kedah rata, Mbah. Hah? Kedah rata. Weh, lah niku rata. Lah nek siji yo, Wah, rampunge iki, Pak. siji sing mandeg siji, Mbah. Zaman nom-nom aku biyen joinan nganti gor kari oman gabus kok. Urung mandeg, Pak. Pak, Kudu rata, Mbah. kudu sangu, Pak, sangu.
Bah. Ning kok sik ngene, Wiyaga ki Purbawasisane ning Dalang. Nah. Oh iya. Anggere ngene ya. Mandek. Anu Mas Dalang Amit Sewu. Nggih. Niki nggih jenengan Amit. tulung jenengan dek. Oh nggih, gampil. Ayo kendange meneh. Siap. Niki saya enten-entene niki Mas. Purbawasisa niki. Lah ya kena dienggo kamar mandi umum. Nah, lah niku malah iso ngilangi kencing batu. Anu nyuwun tulung jenengan Oke. Tolong jenengan riki. dek. Disuwuk. Oh. Kuncine ning dalang to 100.000 ngendek semene ban. Pertanyaane modar nek terus-terusan ngene iki. Aku mulai arep nggawa apa iki nek cara-carane ngene. Iya wong jeneng Jerbasuki mawa biya Bu. Apa-apa iki sing ora diragati ora nang hasile. Jenenge bagi masalah kita ya. Jerbasuki mawa Batrok. merah. Masalah ya. Alhamdulillah milujeng dalu. Tulung dalu. Mbak Cange, Mbak Limbo. Wilujeng dalu Mbak Niken kali Mbah Baut. Mas Dalang pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Pokoknya kula ndonga rina kelawan wengi kapan aku pinanggih karo Mas Gading Pawukir. Kepiye, Pak? Tidak ada kata-kata. Kok tidak ada kata-kata? Saking lek undung wis kehabisan kata-kata. Alhamdulillah sampun kelampahan pinanggih. Alhamdulillah. Sehat selalu Mas Gading. Mugi pinaringan sehat Bagaswara. Amin. Sedaya ugi katur warga masyarakat wonten ing Prangwedanan Potorono Bantul Bangun Tapan Bantul. Prangwedanan Potorono Bangun Tapan. Mulai ngapal kene omah Prangwedanan Potorokok. Potorono ki ngene dhewe. Mbang Turi ning gono kan jenenge Potorokok dadi Potarokok. Sowan mriki kanthi adicara merti dusun nggih Mas Gading. Alhamdulillah. Merti dusun saha memperingati 13 tahun Undang-Undang Keistimewaan DIY tingkat Kabupaten Bantul. Oh, memperingati 13 tahun Undang-Undang Keistimewaan. Wah, berarti kita ikut istimewa. Ikut istimewa seperti Yogyakarta. Iya. Sing disuwun sedaya lancar kalis ing sambigala. Amin. Derek srawung wonten mriki, ugi nderek gladi Mas Gading, Mas Dalang. Mugi lancar sedayanipun. Amin. Dawuh menapa pun timbali mriki Mas Gading, wau tulene kula dadi uduniken ning Bumur. Nah, niki Mbah Baut ki kula Bumur. Nggih. Leres nek ora nek Baut ki kudune enek Mure. Nah. Lah ning yo Ngopo? mosok baut Baute semene mures. mure 12 lho pragur ngobeng ngene iki. Kene iki baut ukuran 8 malah mure kok ukuran 12 ya iku ngobeng. Lho kan sing ngendika Mas Dalang. Yo kudune ki lho mosok lah paling ora kaya sing Sing endi? Sing apa? arep dadi apa sih baut ki nah. Wis rasah banding-bandingke, rasah bedak-bedake. Sing jenenge bojomu kaya ngene biyen katon apa saiki katon apa? Jeru iki. Lah ya jeru Anggere sing malah ngene iki glek ya. kudune wis tuwa wis sepuh ki menep. Ayo delok-delok. Mbah Baut Dalem. biasane bos kape ngagem sik Hello Kitty. Anu iki wae Hello Kitty nembe piknik. Oh, tak kira terus diagem Mbak Niken. Non. Yakin jenengan mesti lewat pas mepe, yakin.
Yakin nika niku turan beskap dijahitke. Oh alah. Lah rak ngono tak kira Lah kok lewat kok lho kok gedene semono ning Hello Kitty. Kok perso lho. Sing siji niku Hello Kitty, sing siji SpongeBob. Nggih. Kok Lah perso, Mas eman-eman Dalang? karang turang nggih beskap nyoh jahitno. Kudune Hello Kitty di hatiku malah di Kose kok perso lho Mas Dalang iki. Paling yo pasti ndak ngendino ngerti tak pepek lho Bu. Lah ya spray kula. Dadi kula nggih. nggo teng kamar saking bojo kula niki kula kandhani ngeyel. Pripun? Ngeyel Lah pripun? mulakno niku wau sing jenenge Amit Sewu Budaya ngene iki nguri-uri budaya Nggih, Jawa. Nggih, nggih. Merajakke warga masyarakat Karangwedanan. Perang wedanan. Seru, Gusti kleru, nyuwun mantep. pangapunten. Nggih. Perang Perang wedanan. Perang Nah, wedanan, nggih. kepiye carane ki merajakke ki yo nyandang nganggo lho sing leb-leb nganggo iwik-iwik ngene iki. Lah kok jenengan nganti Pak Dalang we ngendika biasane nganggo Hello Kitty kok saiki nganggo kaya ngene. Mbok ganti lho Pak sing besus. Aku nampa isin malah arep ganti raiku kok. Nek gur klambiku ora ngisi-ngisi ki raiku malah. Arep ganti malah angel ya aja ngono to Bu. Kabeh ku yo sing penting kan pas dienggo. Oh ngono. Umpama iki bahane gur murah. Iya. Tur yo alhamdulillah aku sing iso ningkatke derajate si spray. Oh. Sing selama iki gur ning tempat tidur. Terkurung ya. Mentok gur di PP, ra tau ngerti ngendi-endi. Heeh, saiki. Melu baut tekan ngendi-endi. Iya. Lho, iso dipirsani biaya akeh. Oh Lho. iya. Terus rego spray biasane ku swidak 80 ning 150. Iya. Melu baut 4 yuta. Oh. Anu, ngono Napa kuwi. 4 yuta, Mas? 4 yuta. Rencana ning napa enten rapat melih menapa mboten kula ya mboten dong. Kan sedaya niku penting enten rencana, masalah hasilnya yo Nggih kula nuwun Mas Dalang. Nggih. Katur Bapak Ibu tamu undangan ingkang Nggih, kawula kula hormati. nuwun, Bapak. Mbok bilih pun tenggani Pak Dewan, Pak Lurah, Pak Dukuh, tokoh masyarakat. Sedaya mawon. Nggih, kula Kula nuwun nggih. Nggih. Dawuh Nggih, menapa? kadam niki nembe nilai enten pamundutan apa mboten? Wah, lah niki pun enten sik Kula tenggo. anu niki. Menapa? Anu WA. Oh, Bapak. Oh, nggih niki nggih matur nuwun saking sinten? Lho, piye to iki? Wah, iki golek masalah sih gua iki. Niki pamundutan. Nah, Golek niki masalah pamundutan diserat monggo. Kadung tresno saking Wawa Didi. Ya, niki sampun kepareng nyawer 100.000. Alhamdulillah. Derek bingah. Masuk teng rekening mriku. Ah, mboten ngertos rekening pundi niki. Mriku mawon ngen kula mboten saged dilebeti. Lah rekeningmu apa, Pak? Rekening listrik lereng leboke kepiye? Pun mriku mawon. Ya mangke kula diparingi pinten-pinten kula kira bayar listrik aku. Top up pulsa listrik. Ngono Nggih mulai saking aman. sinten menika? Menika saking Wawa Didi. Ya. Oh. Wawa Didi. Nggih, Wah. kadung Wawa Didi tresno. kadung tresno. Nggih. Lajeng Nggih, sinten pun, malih? pun telas. Oh nggih Ming pun. sitok Nggih namung setunggal. Nggih anu niki mangke rak dugi jam setengah setunggal to. Nggih niku anu dintosi mawon sing niku dinyanyake mangke setengah setunggal mawon. Oh, ya ngaten ngono Dipaske napa-napa. Ora, ya tegese caos panglipur. Nggih, iki yo ngene Nggih. Bu. Sudah ada permintaan satu lagu. Ya, Nggih. iku diaturke. Kadung tresno. Nggih, yo sadurunge minangkani pamundutan, Nggih. mungkin lagun Bapak Ibu ingkang lenggah wonten mriki ngersakaken lagun. Nggih, menapa. ngersakaken Iki kan lek lagun. komunikasi sekeco. Lah nggih. Leres. Nggih, lagunipun menapa? Nah, santai mawon los niki nggih. Anu Kok lenggahe ya ning kono ki kepiye to, Pak? Nggih, anu mbok pilih ngersakaken lagun. Dawuh, Boten Mbak. kedah pepare, kula enten iki pun sampun kapurba. Los mawon nggih, pokoke lagune napa jenengan ngendika syukur sing kula mboten saged. Nggih, kula saged tendha kali rencang-rencang. Nggih. Lagunipun mau, Pak. Sarung jagung. Sarung Pun jagung. serat sarung jagung. Kadung Bapak, tresno sarung jagung. Bapak ngen rembakan rumiyin, Pak. Nggih. Yo. Nggih. Santai mawon iki. Dangu nek piye ngene iki ora cekat-ceket. Waduh, Ibu.
Napa? Bajing loncat ki ngematno aku. Bajing loncat. Kudune yen anu ningali mriko to Pak mboten gek bajing. Lah kula sebagian di depannya. Begitu mendengar bajing itu lir, Pak. Sanes bajing niki truwelu, Pak. J, ya Pak, sing pas jumbuh kalian swasana. Perjuangan, nggih. Sing perjuangan. Eneng Sriuning, eneng Caping Gunung. Kuwi padha-padha Nggih. lagon perjuangan. Niki Caping Gunung riyen mawon. Malah Nggih. jos. Nggih. Caping gunung. Caping Gunung. Pun bawani Bawani. lajeng sak mangke minangkani pamundutan. Nggih. Pak Geter pun tinting Geter, nggih. nggih. Bawa Pak bawa. Iya. Dicocoke karo ngene Pak Geter. Nggih dicocoke. Tenggane Dicocoke. Pak Kis. Pak Keswan, ora gur kes tok. Apa wis panen to? Urung kok. Ngono. Pak Keswan ki asmane lengkap. Oh tak kira Kis panen. Keswanen sembrana. Saben Bengi nyawa kowe ku ngiringi aku apa latihan? Lambeku nganti Ya kewer-kewer. Oh. Fokus lho, fokus. Ora usah gatekke liyane, fokus ning kendang Mas Pakyu. Set. Yen memajang Amung karo jano. Oi. Kowe bebu sajak naremi tenahku meneh iki. Janor. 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 Aku ning. Iya. Mumpul Pak, mumpul. Mumpul. Ngenteni kono kok. Ayo. Mumbula sik. Kuning. Oh, klawe-klawe kurang ajar ngono iki. Lah kono wis klawe ngono tak tur jebule kukur-kukur e. Asem e. Pasang. Lho, tenan to. Tenan to. Kejolongan to. Kowe tok ngono ora jentel nyolong. Mbok yo Kudu sing fokus. Kembang wae weton. Nah, neng ini kan kompak. Kuno. Ho ho ho. Nek wis bukti posisi. Ning mosok nyetop posisi ngene. Yo. Yat. Mumbul. Gosek kono tengere ya. Gur kalah skor Pak, kowe iki gur diagak-agak ngono kok ora tau Monggo bener. tenan Entuk lho. mung nglebokke karo musik ora tau bener. Lah wis arep lebokke kono krungu kok. Aku wis arep lebokke kono-kono dibuka. Kula kon ora dadi teladan istri yang baik. Kudu apa-apa ki dipersani, dihayati. Kowe ngemati kono, aku ngemati kono. Nggih ngomongi. Wong sing jenggleng Kowe ngode, ngode. Pacita. Perangi, perangi. Perangi. Kur ngene iki. Sarevi. Yo.
Masa perangnya gur mak plek. Ya ora, baleni. Pasit. Yo. Sudah perang ora jare Pak. Lah masalah ya apa? Lah wong rumah tangga apik-apik kok kondo perang. Lah kula niku bebojoan rukun kok kan perang. Lah malah kondo Damai perang. itu indah. Lah wong rumah tangga sakinah kok kon perang. Enggak Sing boleh. digoleki iki rukun, guyub rukun, perdamaian. Ora sanggup perang ada wong mau apike kaya ngene kok. Kaya kembrukan Kolonjono. Teng celekit, Pak. Aku ki ora ngira lumur tuwa-tuwa rezekiku jan teplak. No problem. Padahal dekno nyedak wit dikeplak ra iku. Lah ya kuwi. Iki keneng bedak tadi. Pucet. Keneng bedak dadi pucet. Amit sewu Pak, amit tutuke jenengan ki keneng bedak dadi pucet. Ya men ketok abang. Ini men ketok abang, men ojo ketok nganggo bedak. Nah. Sik amit. Amit. Nah, ngeten lah ketinggal merah nggih Mas. Jan sip tenan. Jan. Pahit dah. Pahit. Panas. Nek ora banget di parasetamol bae. Nek banget ya diobatke. Iki nganu Pak cakepan. Oh, matur nuwun, lagi iki kowe ngelem cakep karo aku, biasane ngunek-unekke. Cakepan ki tegese lirik. Aja gur tak lirik, engko kowe ramat pentrel ngono ya. Kata-kata. Rasah kakean kata-kata, ayo nembang tak kandhani. Panas hujan. Mas janjine kapiye aja ngesok-esok aja mepet-mepet ora Parian. Oh parian persiapan pegang mik berarti pariane niki sinden Sinden. saking pundi Mas Dalang Sing pojok mriko. Ben mriki sing mriki mumet. oh saking ibu Nggih. ibu Saking anu bintang warga laras. oh nji wah niki Bu Pras. Bu Pras Bu Prastiwi kok Pras. Pras malah pras monggo Bu Monggo, parian Bu. Saya bintangnya Warga Laras. Iya, luar biasa. Aduh. Ini bintang Warga Laras, ini bintang Gubuk Penceng, Bu, ya. Ya monggo Bu Pras. Nah. Monggo niki ajeng desane mriki. Desane Prambanan. perang wedanan wedanan. perang wedanan Bu kok Prambanan Ning pasar Prambanan nggih Heeh. dodolan apem. Alah nendi-nendi kok dodolan apem. Duwene mung gari kuwi le. Anu Kuwi ora payu-payu. ning Gosong apa ora? anu ampun mentengah-mentengah le dodol nek ning kepidak turis apeme nggih. Mangke ora kalah mangke. Apeme kepidak turis. lajeng pripun Bu Nggih, mugi dusun Prang Wedanan tansah ayem tentrem. Amin. Khusus kagem dusun mriki kepengin ayem tentrem monggo sami dodolan apem Apem. nggih. ora iki gur Kersane kata-kata saged ayem tentrem. Nah, geser Geser. Geser. iya Mbak Ana macan. Waduh. Lah, ndi to? iki kucing no Iku ceng no macan. gur nyenil Gur macan kok gur cilik kaya ngene.
Po macan angop. Heeh, iki balene no iki macane angop. Ayo no macan. Nesu karo babi. Alah, Nesu karo babi. Iki Sing penting pas to. pas. Pas. Nggere pas ki kepenak apa-apa. Nah, nggih cukup masalah yang Nah, pas nggih. iku. Ora kaya mur karo baute mau. Lalu mangke saged kula ngan kok. Saged disisetke kok. Nah, Saged to? Saged. Wah, Saged. nggih. Kula elas. Tak nuluh elas. Terus ayo Mbak. Mugi warga prangwedanan binerkahan Gusti. Amin. Ketoke ning macan perang rubabi. Jebule malah iso akeh rejeki. Nggih. Alhamdulillah. Nah, jenengan gadah macan mboten? Nggih, kan. Mboten nggih pun. Udu Pak, beda-beda nek Beda. paekan. Ayo Mbak. Neng jaratan Wah, Waduh, pun dek aduh. ruah kula niku le teng jaratan niku nyekar. Kosek to kata-katane. nyekar simbah Ula cilaka ki ndak aku sing disekar kendetane. Simbae lho simbae. Oh, tak kira Terus ki aku. mugi desa prangwedanan tansah gemah ripat. amin. Yo aja lali karo leluhur ben gemah ripah. Amin. Kala ki yo nyekar kirim donga nggih. Monggo. Ayo, Nak. Jenengan ajeng titip napa nyekar piyambak. Bu guru. Beda-beda. Oh nggih. Bu guru. Oh bu guru. Oh Bu Guru. Ya. Nggih. Bu guru niku. Pahlawan tanpa tanding. Nggih. Kok malah buku. Bu Guru Saru. Oh, ora sida. Ora sedayang. Monggo. Ayo dolanan Ayo. Dolanan apa? ning isor wit sukun. Wah, Apa kuwi? wah wingi dolanan sorwet sukun ketiban sing mateng ora kalap raiku kok. Mbok jumuan surat remuk raiku ketiban sukun mateng. Ayo Mbak. Mugi warga prangwedanan tansah sayo rukun. Amin. Ya geser. Iki Nak mantep iki sukune. Ngarepan lho Bu, ngarepan kan duwe sukun gede. Ini bukan soal suku. Iya iya iya. Ini sudah beda lagi. Oh iya iya iya. Ayo Nok. Ayo. Numpak sedan Numpak Numpak sedan. Lah iso diganti ora aja sedan ya iso. apa? Lah padha le mburine padha le an kok. Sing penting kan tibokan. An nggih. Berarti apa Pak? Numpak kiswan. Ora apa-apa. Kuwi ya iso. Dadi kan kiswan ki numpak sedan, ngono lho. Dadi ki ora cukup, dirimo numpak kiswan. Ini bukan masalah Mas Keswan, ini terus? bab kendaraan. Oh iya iya iya. Buat kendaraan. Dan ning kiswan yo kendaraane kene lho. Maksudnya ki yo numpak Keswan numpak sedan. Iya. Oh. Nah. Terus numpak aku. Lah. Kok saya jero iki mau. Anu disensor ya Mas. Pokoknya ning nggon YouTube kuwi streamingnya di krus. Wah nek iso malah diperjelas Mas. Ayo terus. Keswan numpak sedan. Apa sedane mau? Keswan numpak sedan. Oh, Pak Oh, Keswan. Pak Keswan numpak sedan. Terus Ben numpak numpak apa tek dhewe? Kepiye to Keswan numpak Numpak sedan, sedan. terus numpak aku. Aku Lah kowe ku melu numpak apa? Aku melu numpak. Terus macet. Oh, dadi wong loro numpak sedan kabeh. Lah mbok aku dijak no, tak melu numpak. Ora dere parian kuwi ruwet iki. Keluarga parian nganti omahku numpak sedan kabeh. Lah beganti tuku trontrong apa ngono men ora susukan. Terus ke, ayo no. Terus numpak aku. Iya neh iya. Mugi dusun prangwedanan tansaya maju. Amin. Iki
regane ya apik to. Apik. Ayo Mbak Orisa numpak apa? Ayo no. Songkro paling. Aku dolan Oh, dolan. Ah, nggih mulih ya nek dolan ya. karo dirimu. Wah, rasa buka wadi. Lah wingi kalau dolan Dolan beda nggon kur anan kok cerita. Apa mentok ya kur video truk. Video call. Video truk iki apa? Ora ketok gedhe video call tak kon ganti video truk dadi luwih semono gedene. Call lho Pak, video call. Video truk nih. Ayo terus Aku kena. dolan karo dirimu. mugi warga prangwedanan tentrem rahayu. Amin. Sedaya sampun parian. Sampun Nggih, nggih. sak meniki nganu Mbah Baut nggih. Parian. Iya Pak. Wakil parian. Sik men kowe pucet wis luntrung kabeh. Ora dong parian mboten dong niki parian apa mboten dong. Mangan mihun. Kok ora tibokan. Ora apa-apa. Karo gereh. Ya, terus Mugi benjang bersih dusun ditimbali meneh. Anti lek muni mihunir kota kupal apik. bihun. Bihun. Ingkang baken sedaya parian kasembadan mugi-mugi katur warga masyarakat mriki Nggih. lancar gangsar panjang umur subur makmur Amin. ayem tentrem Amin. lan lancar rezekinipun mekaten nggih Mas Dalang Nggih, nggih, nggih. pun lajengaken Nggih, nggih dilajengaken. panas udan Udan panas aling-aling capek gunung misawa caping sik kosek ora kaya biasa kosek anu apa garonge gerong Gerong. gerong kok gerong gerong Pak Girong. gerong Itu ora tau misoa. Kaune mie godhog dadi judeg. misawa Caping gunung ya lah ya Mas ya lah ya Mas ya Mas gading Njaluk ngombe. iku dadi tengkutut mangguh pinter ndagel ya Mas gading Kreatif kok kreatif. ya lah ya Mas mane man inu mane Banyu bene katampiya langgamipun caping gunung bismillah pun awiti monggo buka mriki napa mriku Wah, lek buka yang kon jero wae saru buka ning kene kok. buka ki tegese buka celuk apa buka biasane bonang apa kendang Apa marem wingi tak nek apa-apa kowe ora kolak karo dawet ora lem buka ki. Ki arep buka bonang lu pramawak-mawak kaya. Ah. iki lagu Pak gending-gending Iya iya iya. Dek jaman berjuang jer kalingan anak lanang bingin tak openi ning saiki ana ngendi Jatine wis
sik gadang piye nate janji ning saiki apa yen mendrung ngasili capek gunung syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja dene nora ilang gone padha lara zaman berjuang berkelingan anak-anak biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis mangan keturutan sing dikandang biyen nate janji ning saiki apa lali ning gunung tak candongi sego jagung yen mendung tak sili capek gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha lara lapa garapane luar biasa. Aku anti Tak kes- kira pun rampung kula Aku nganti dikesel ngene ngene. ngene urung. Rampung-rampung. Dereng wae kan. Garapang. Nggih. Garapan garapang. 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 Nggih. Garapang. Caping gunung sampun. Caping gunung sampun. Nggih. Bu yu cange. Nggih, sampun. Nggih. Terus enten apa meneh to niki mau Niku niku? wau. Niki wae wonten kadung Kadung tresno. Terus enten Sarung Wau jagung. sarung Sarung jagung, jagung. Bajing loncat. bajing Bajing loncat. loncat. Nggih. Nggih. Ajeng sing pundi riyen. Derek. Derek. Waduh ampun derek kula urip kula niku pun rekoso. Malah ajeng derek kula. Maksudnya derek ki manut, Manut, Mbak. nggih. Biasane dikancani karo Mbak Sinden. Oh, Nggih dikancani no. Nah, nggih, soalnya nek bab nyanyi, kula Nggih. kalih bojo kula niku tesih ngangsu kawruh kalih menika. Dadi
jos luar biasa. Ini ada yang masih di Institut Seni Indonesia, ada yang sudah jadi dosen. Dan luar biasa. Jadi saya ngangsu kawruh, Pak. Neng sing bangku sekolah. Nek niki pun lulus kabeh niki. Oh, napa pun? Pun. Oh, udah. Lulus sing tesih teng institut. Oh, Mas Dalang tasih di Institut Seni Nggih. Indonesia. Iya, alhamdulillah. Alhamdulillah mugi